nggih. Kowe nek ngombe terus sewengi iso suwi awakmu kaya Anjar kuwi lho. Pundi Mbak Anjar? Niki, Pak. Niki kaya beduk masjid niki. Wah. Lah pokoke seneng aku. Ah, cintaku, sini cintaku. Ngoten niku. Dek Anjar. Dek Anjar. I love you. Meseng aja terus. Alhamdulillah. Berarti alhamdulillah. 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 Berarti ilmu niki pun sampan serot. Sudah. Wis sampan cucup. Pun kula cucup, bojo kula pun kula cucup bun-bunan. Maksudnya ilmu pun. Iya. Sampeyan kaya nyapetok guyu barangnya. Lah kowe iki mangaya bae iki ora serius Lah kok. jare dhewe kok nyucup di tak cucup ta bun-bunan. Maksudnya dicucup ki dicucup ngilmune. Nah, ngono lho ilmune lho, Bah. Jenengan iki yo anu malah guyu kok jare. Kulo nafsi dail qatul Maut. Wong sing kedunungan napas besok Bakale kacuput mati. maut. Wong kuwi dijiwit krasa lara Aja aja jiwit jiwit. liyane. Nek ra pengin dilokke aja Aja ngelokke. ngelokke. Cen ra kepengin dirasani aja ngrasani Ngrasani liyan. liyane. Mergo wong urip mung mampir. Mampir ngombe. Maka Monggo, cuma enggak apa-apa. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا للنداء طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا للنداء طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع صلوا على النبي محمد Kiai ini bingung ngurusi TikTok. Zaman nu nggih ngeten niki, Bu. Kiai golek saweran TikTok barang. Lha napa, Bah? Modern kok munan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tasik kirang kompak, kirang semangat. Sing banter salami kula dongaaken kundur king mriki nemu dompet. Amin. Purun nemu dompet, Bu. Dompete dhewe sing banter salame kula dongaaken uripe mulya. Amin Allahumma. Amin. Bejo donya, bejo akhirat. Amin amin. Amin. Mukti donya, mukti akhirat. Amin. Sing sakit binaringan sehat. Amin amin. Sing susah binaringan bunga. Amin.
sing utange kathah ndang lunas. Amin. Lah niki sing keri niki atuse semangat. Banter era mesti utange mekar pol kuwi. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahil qawi sultanuh alwadihi burhanuh. Al-mabbasuti fil wujudi karamuhu wa ihsanuh. Allahumma sholli ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ina wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna. Rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wa la tukhzina yaumal qiyamah innaka la tukhliful mi'ad. Al-ayat amma ba'd. Hadratal muhtaramin sagunging para kiai, para alim, para ulama, para masyayikh ingkang satu kalau takdimaken ugi kalau sun idi doa barokahipun. Ingkang kula mulyakaken para sesepuh dalasan aji sepuh Desa Wates ingkang dahat kinurmatan, ingkang kula hormati para pengembating projo miwah satriyaning nagari, khususon Bapak Kepala Desa Wates, ugi jajaran kepolisian ingkang hadir, jajaran Koramil, ugi Bapak Camat, dalasan Forum Muspika Kecamatan Sumbergembol ingkang dahat kinurmatan, konco-konco Nahdlatul Ulama ranting Wates rawuh nggih. Alhamdulillah. Ugi sedaya konco-konco Banom NU, Fatayat Muslimat, Banser Ansor sedayanipun ingkang dahat kinurmatan, khusus sedaya jamaah ingkang hadirin wal hadirat rahimakumullah. Mboten kesupen santri kula sing boten permanen yang sesuai dengan anggaran. Siapa? Mas Joklidik kali Mas Joklodok sehat-sehat sedaya. Berkah pangestu panjenengan. Alhamdulillah. Ingkang awal monggo sarengan kita sami ngaturaken raos syukur wonten ngasa Allah. Biqaulina alhamdulillahirabbil alamin dene menapa kanthi limpahan rahmat taufik ugi hidayahipun sehingga wonten kesempatan dalu menika kita sami saged hadir wonten menika majelis. Muga-muga hadir kita datang majelis menika kasarengan kanthi hidayah lan barokahipun Allah Subhanahu. Amin ya rabbal Amin. sholawat ugi salam ugi tansah katur kunjuk wonten ngansa dalem junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi ingkang sampun paring uswah hasanah dumateng kita sedaya ila dzulumati ila nur. Mugi-mugi anggen kita itba derek Kanjeng Nabi, derek syariatipun, derek sunah-sunahipun, binjang wonten ing yaumil kiamah kita sami dipun ageni dados umatipun ingkang sami sholih lan sholihah saged nampi pitulungan lan syafaat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang kaping 3 kalau ngaturaken matur agung panuwun kepada segenap kepanitiaan ingkang sampun kersa nimbali kawula Mas Jokidik lan Joklodok ya Allah, sehingga kita saged maraksowan wonten pundi niki? Pasren, nggih Pasren Wates. Kula menawi emut napa niki panggung sing dhuwur ngeten niki. Pripun, Mbah? Terus kanan kiri mewah, pinggire sawah tegese. Kados dalu niki nggih. Kula kelingan. Teng pundi, Mbah? Nembe ngaos niku dateng Panggul Trenggalek. Masyaallah nggih. Nggih, sing nyebabaken swanten kula niki ra diserak-serak ngatos ngaten niki. Menapa telat dahar? Mboten. Kula niku ngaos antawis angsal setunggal jam. Pun meh mantun. Ujuk-ujuk. Panitia mboten ngedukke ngombe ngoten. Lah nggih kok nggih setengah ya kok ya renek wijang jaine apa-apa. Anu niki ngajine borongan, Mbah. Wong ngeten. Nggih, borongan dadi mangke tenggalan mawon. Nggih. Dados kula pas ngaos dhateng Panggul Trenggalek desa niku barang. Kinten-kinten angsal setunggal jam niku kula enten tragedi. Napa, Pak? Ujuk-ujuk niku kula kleleken kewan sing uwireng, bounder cilik niku lek teng mriki namine napa Mas? Sing pundi to, Pak? Oh wireng sing ambune tuwengik niku lho. Kepek.
Muni kepek kok terus madepe nggone abahe. Lha pancen ya jenenge kuwi ya. Ya muni kepek ngono wae kok. Niku kepek jenenge, Pak. Wong ngoten nggih. Nggih. Kula badhe omong niku jaya pripun. Pancen nggih jenenge niku mosok arepe diganti unta ya. Jenenge apa, Mas? Jenenge apa? Kepek. Abahe iki lho kaos kok iso ngulu kepek barang. Nggih, kula lajengaken. Nggih, nggih. Lek sampun nyepeng mik ngeten iki lek badhe kula lepeh lek mboten elok. Nggih. Akhiripun kalau nderek setunggalipun dawuh kitab hikam. Panjenenganipun Syekh Ibnu Athaillah niku nate dawuh mendhet saking setunggalipun hadis qudsi. Ana ngidadzoni abdi bi wala yukhallifahu dzonahu. Pilih menawi kita sami niku angsal ujian saking Allah para rawuh. Dengan berbagai macam ujian nopo kemawon maka kita kedahipun mengembalikan dengan husnudzon atau baik sangka kepadanya. Tetapi ananging menawi kita sami niku asal ujian saking Allah, kemudian mengembalikan dengan buruk sangka, maka Allah akan mengembalikan buruk yang sangka yang serupa. Akhiripun kewan nopo kalau namine? Mengewan kula WA mawon. Wah. Kok ketoke kali abahe diapalne kok nggih anu, Mbah. Pripun? Iki catetan nek kewan kepek. Akhiripun kewan kala bismillahirrahmanirrahim ya Allah, muga-muga dadi jamu kula ulu mawon nak gelegek ngoten. Mila lek menawi panjenengan midhangetaken swanten kula ra diserak-serak. Nggih, efek saking nggih menika kenging Ngelek kepek. niku. Ya Allah, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli. Para rawuh ingkang kita mulyakaken alhamdulillah wonten kesempatan dalu menika kita sami saged sesarengan hadir datang menika majelis dalam rangka mingeti wulan Muharram sekaligus santunan anak yatim. Dipun dawuhaken pilih ada 4 bulan yang dimuliakan Allah, ugi dipun muliakan dening baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga bulan niki kawastanan inggih menika Asyharul Hurum. Asyharul Hurum niki terdiri dari 4 bulan ingkang sepisan inggih menika Dzulqa'dah, nomor loro inggih menika Dzulhijjah, sing nomor 3 Muharram, sing nomor 4 Rajab diterone. Siji Dzulqa'dah, loro Dzulhijjah. Dzulhijjah, Nomor 3 Muharram, Muharram, nomor 4 Rajab. Sampeyan ki didangu abahe mik lulak-luluk tok ki. Lah ya iso lho aku. Ha iso dhewe ora dadak dituntun abahe. Sing tak eling-eling ya dule tok kuwi mau. Kenging napa di antara 4 niki kok kawesanan bulan yang mulia atau Asyharul Hurum? Sebab bulan di antara 4 niki memiliki keutamaan-keutamaan. Ingkang sepisan kalau aturaken menawi Dzulhijjah kita sami nembe wonten nindakaken salat Idul Adha. Adha. Ingkang sakmangke wulan Muharram mulia keranten menapa ketika itu baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di bulan Muharram niku hijrah saking Mekah hijrah datang Madinah. Sehingga perkembangan Islam ketika itu Masya Allah mengalami perkembangan yang sangat luar biasa. Mila kanggene kita sedaya para rawuh kangge memuliakan bulan Muharram diterangaken datang kitab I'anatul Talibin, kita saged jemput keberkahan dengan 12 amalan. Tapi ingkang sakmangke ingkang kula pedhet boten 12, kula pedhet namung 6 kemawon. Ingkang sepisan para rawuh, ketika bulan Muharram niki kok sampun dumawah bisa kita jemput di satu suro utawi di dalam bulan Muharram menggah panjenenganipun Sayyid Alwi Al-Maliki Masyu. Kula panjenengan sami iki lek siji suro ken pados susu putih. Pados napa? Susu putih. Susu putih. Nggih, nggih, nggih. Susu putih niku dalam kategori pripun, Mbah? Ingkang nuwun sewu, sing cair napa sing bubuk niku? Lah niku. Kira-kira jenengan ngersakaken sing cair napa bubuk? Mergo susu niku enten 3, Pak. Nggih, napa? Susu cair, susu bubuk, kali susu atos. Oh, ngoten.
Kowe ora aneh-aneh Lah, lho. iku. Iya. Nek susu cair jelas apa? Susu cair ki ya ASI ki ya cair. Oke. Susu Terus bubuk. bubuk ki kaya Denko. Denko kayak ya bubuk. Lah nek sing susu atos. Susu ki ya atos, ora percaya muter kenal pote. Lah kok kono. Lah, Susu enek pira? Telu. Salah. Piro? pinten? Sekawan. Lah kok tambah siji? Susu bubuk, Nggih. susu cair, Cair. susu atos, Atos. susu lorek. Kok iso? Ha wingi weke maratuaku bar dikeroki lorek kabeh. Ini masuk ngain loh. Oke. Berarti malam suruh lu kedah. Ngujuk susu nggih. Nyiapaken Nggih. kangge kita sedaya golek susu putih. Nggih, nggih, nggih. Lah kenging napa kok panjenenganipun Abu Ya Sayyid Alwi Al-Maliki niku kok kita sami ken pados susu putih diharapkan istilahipun damel tafaulan. Nggih, jemput kebarokahanipun ketika sampun asal susu kala wau dalu nek kita nindakaken salat dalu qiyamul lail terus diwaosaken Al-Fatihah ping 100 mantun ngaten dipun sebulaken ngaten. Dipun waosaken Al-Fatihah kaping 100 terus mantun ngaten disebulaken. Disebulaken dateng susune kala wau. kuwi Mas. Dadi sesuk nek kowe arepe gawe susune bojomu, lah kuwi didelok sik. Kok susu putih dawe abah Lah ya iki? sing tumbas sapa nek ora bojomu? Ya ya bojoku. Lah iya, lah ya susune bojomu to kuwi. Iya iya. Kuwi ngono didongani sik Al-Fatihah ping 100. Ping 100. Lagi Terus disebul. Nggih. Ngono. nah, Bojoku. Lho, susune kuwi lho. Susune bojoku. Lho. Susu sing bocam kuwi lho. Lah iya susu sing gawe bojoku kuwi to. Nah, Diombe urung diulu langsung sempurne. tuh bleset iki. Capi-capi Pak, nyan Ah. ambil Pak. mantun kita sami kalau mau maos Al-Fatihah kaping 100 Nggih, Pak. terus disebulaken Nggih. ngonjoke rasa Oh. ketika minum nanti setelah bakdo subuh. Jadi sebelum makan dan minum pertama kali kita ngunjuk, inggih menika ngunjuk susu Putih. Sayangi susu putih ora ora Nek sing enek jahe tok. wedang jahe. Dadi nggih, niki jahene susune teng omah. Ngoten. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Dados niki tuntunanipun para ulama rumiyin. Amin amin amin. Lah niki ceblok. Biasa, panitia grogi nu biasa. Oh ngoten. Biasa, ngeten nu biasa. Ngeten iki biasane nggih enten jeruke barang. Niki dereng ditokne kira-kira nggih. Biasane enten larutan. Nggih enten larutan enten. Nggih. Enten. Terus- Jane jenengan Jadi kuwi pengajian apa toko jane iki? kok Malah kayak super kampret sih. supermarket kok super kampret kok iso. Jabikane. Alhamdulillah Ya amin Allah. amin. Nggih, nggih. Jabikane. Oh, niki dipikak. Nggih, Pak? dipikakaken. Alhamdulillah amin amin. Nggih, dados para rawuh ingkang kita mulyakaken ingkang pertama kita ken cawe susu putih. Niku minangka tafaulan panjenenganipun Abu Ya Sayyid Alwi Al-Maliki ndawuhaken maksudipun supaya napa? Tabarukan mudah-mudahan di dalam 1 tahun setunggal tahun niki awake dhewe catetane inggih menika dadi buku ingkang putih. Tegese tindakan apik kali elek kathah saene. Ngaten Mas. Ya Allah. Mila napa ingkang angka kalih mantun kita sami ken pados susu putih kala wau tapi saderengipun kersane tambah barokah kita midhangetaken kanca-kanca saking saking napa kala wau aturipun Nyu Ababil. Monggo. Oke, siap. Ada tembang atau qasidah yang khusus di bulan Muharram, di bulan Syuro. Napa, Pak? Inggih menika hasbunallahu wa ni'mal wakil. Insyaallah menawi kita sami menika ngatah-ngatahaken di dalam 1 hari hasbunallahu wa ni'mal wakil. Insyaallah hajat-hajat kita dipun kabulaken, dipun ijabah dening Allah Subhanahu. Amin ya rabbal. Amin. Sarang-sarang nggih hasbunallahu wa ni'mal wakil. Nyu Ababil. Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma sholli. Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma sholli. Tasik semangat ibu-ibu. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sing nomor loro masuk lidik. Napa, Bah? Amalan yang harus kita jemput dengan keberkahan bulan Muharram. Inggih menika kita sami khususnya ingkang sampun berkeluarga masuk. Nggih, nggih. Dipun dawuhaken man wasa ala alihi yauma asyura wasa Allahu alaihi sairi sannati. Kanggone sing sampun berkeluarga kita sami di bulan Asyura khususnya 10 Muharram
kan ngatahaken kan nglonggaraken belanjane bojone. Ah, dadi kon ngluwi. Dadi rezekine wong lanang Nggih. yen ngayani sing wedok Nggih. niku kan munjuli. Kon munjuli pamane kok sedina 1 juta. Niki digawe Khusus sedina. ya, khusus sing 10 Asyura, 10 sura. Nggih. Pamane kok saged 10 sura alhamdulillah lek ndak iso di bulan Muharram nggih mboten napa. Mboten. Dipun luwi. Alhamdulillah. Kok saged ngaten dawuhipun Kanjeng Nabi, mongko kula panjenengan sedaya selama setunggal tahun khususnya bapak-bapak sing pados nafkah, insyaallah rezekine dipun lapangaken dening Allah Subhanahu wa Amin. taala. Jenengan dawuh ngoten ibu-ibu langsung guya, guyu, Oh guya. ngaten nggih. Lah ya seneng wong wedok ki yen diblonjo luwih seneng to. Langsung nyenggol bojone. Pak Oh rungokno. ngoten nggih. Oh Lho ya seneng mulyane Piyayi Putri niku yen diwenehi kaya luwih. ngoten nggih. Nggih to, Mbah? Leres, leres. Bojo kula niku kula tumbaske dhuwit, kula paringi dhuwit ditumbaske mas-masan. Ngoten. Wong wedok ki yen duwe dhuwit durung mesti yen dientek-entekke sok kala dicentelke. Ngoten, bojo kula tukokke mas. Mbok tukane mas-masan malah bayang ning pasar begale jambret bosok malah. Lah nek lak mulyake bojo, Ya tapi ya hati-hati mulyane oleh tapi ya harus menjaga keselamatan istri itu penting nggih, Mbah. lah kok iso mbok Iya, paido. lah mbok tukane apa? Suweng. Kowe Nggih. nek numpak sepeda motor jambret, ya lek suwenge kene, lek kupinge dawer, bosok we. Ya tak tumbahne kalung, Dibrodol, ya lek kalunge kene, lah lek geblak bojomu kok sepeda motor, tak pundhutne gelang. gelang dibacok tangane mrene bosok we. Lah nek sampean mulyake bojomu sapa sing didhawuhke abahe? Ya tetep tak tukane mas-masan. Suweng, Lah kok Yo, ngoten. engke no tapi dudu suweng. kalung, Dudu. bengkel sikil. Dudu. Napa? Untu. Untu mas. Lah kok mbok pundhutne utuh mas ki lho. Aman. Neng berita kriminal kowe tau tumo nek rampok ngowok-ngowok cangkem. Ra enek. Tuh. Lah nek nun sewu, Bah, sebak kula Pripun, debate, pripun? Bah. Pripun? Abahe lak pun nate ngaos Nggih. ngendikan letik nek bojomu tuku mas-masan ya oleh pamer ning aja nemen-nemen. Leres, Wong leres. kuwi nek iso sugih aja malih, penak ya aja ndangak. Dek wingi salaman penak gawe gelang ketok gelange. Ya ta? Gawe ali-ali ketok ali-aline. Lah nek bojone aja kluthuk niki, dipundhutke mas gek dikek ning untu. Mbok kira langsung pamere untu mas iki. Pripun? Lho ngene iki jam 6 isuk bojoku langsung ning ngarep omah. Piye? Nyegat bakul letek. Ning ditun. Sesuk masak apa mi? Oh, maksudnya dibuka rada onggo. Nggih ben ketok. Oh, saiki mu dilu-dilu ning pasar angger marono ngalor kidul nang ngene. Gelem rawulan bojoku. Saiki sukses. Kentir guya-guyu. Berarti tambah meseme ngaten. Iku lho, berarti Alhamdulillah. nra mirengke ngajine abahe. Ya mirengne ya kudu lho rungokno dawuh abahe. Lah pamane praktekke panjenengan biasanya sedina ngayani bojone pinten? Kula 3 juta, Pak. 3 juta. Lah Nggih. kathah men. Lho kula dhuwit ya turah-turah lho, Pak. Ngantek ora entek ngoten nggih. Bojo kula ken minggat. Ngoten niku anake lek sangu sekolah pinten? Anak kula niku 500.000. Oh lah Sing lah. TK, sing SD 750. Kudu entek. Kudu entek, ngantek ora entek kula gebuk itu ngomong. Nek mau mampu iku kudune lak tumpakne ya penak, Loh, terus nggih. dahare ya enak, turune ya jenak. Bojo kuwi nese lho, Pak. Niki mboten sombong. Nggih. Bojo kula numpak kendaraan napa tau, Pak. Ngoten. Fortuner. Mulai ya. sing Lho, rega nggih, larang. Sing rega larang ngantek murahin nate. Aja sombong lho. Lho ora sombong. Wong sombong ki bakal keblegong. Wis lho. to, rungokno. Hijet ya tahu, Avanza, Innova Nggih. ya kerep, Nggih. Fortuner ya tahu, HRV ya wis, Nggih. Roxy ya wis, Nggih. Alphard ya wis. Nggih. Sampai bojo kula niku waleh numpak kendaraan, saking Nggih. ngalor ngidul gandol truk sakniki. Oh ngoten. Waleh pisan Oh iya ya saking bosene lah. Bosen pisan. Mam. Mam. Mangan ki mangan sing enak nganti saking enake sedaya pun, Mbah. Oh. Rawon, soto, gulai, capje, wis sembarang mangan ditakon tuku. Nganti waleh panganan enak. Saiki ku mangane isuk awan sore ki ya. Sak bungkus. Krengsengan bekecot. Kroto. Kroto ngeten iki jan. Wong santri ora Loh, dawuhe Pak Yai. nyapa. Kudu mulyane wong wedok. Lah kek dawe abe lak ngoten. Kudu diblonjo luwe. Loh, Mulane wong lanang-lanang rungokno. Berarti kalau wau lek biasane kan 3 juta 3 sedina. juta, nggih. Khusus sing malam iki, malam suro, Niki 10 kula suro. niki kula wehi Sesuk. 250. Lho kalau malah cilik kudune iki lak ya barokahe sura iki lho Mas. Diluwi. diluwi. Sing sapa wong ing ngluwi belanjane marang bojone kanggo awake dhewe Lah, sing nggih. menafkahi,
mongko rezeki awake dhewe bakal dilonggari dening Gusti Allah selama setunggal tahun. Lah nggih. Heeh. Pun to? Lah kok malah cilik? Loh, Lah jare 3 juta kok malah Kok mudun 250. 250. sing 3 juta ki sik rencana tapi sing 250 ki realita ngono lho. Ngono lho rencana sih. Bocahne rupane ucok bakal ngono kuwi. Wong bojo sik rencana iki lho. Tapi kan Kowe anak-anak- iki ngerti to bojo kuwi apa? Dijawake jenenge garwa. Garwa si Garane nyawa. Garwa kuwi lak sing diarani wanita. Wani Toto, ditata. ya. Nak eling jaman semono nalika mirengke dawuhe wong tuwa, biyen tresna lak mbok tembung kanthi lila legawa gitu Nggih, Mas. leres, leres. Lah kok saiki terus mbok sia-sia mbok gawe gelok ndahne atine wong wedok kuwi nelongso ya Mas. Kowe nek ora tresna tinggalen lunga, nek ora percaya terno ning bale desa. Ndek iki tak dekek ning bale desa malah dipek kami tuwa. Kami tuamu sapa? Kami tuaku jenenge Trimo. Ora umum. Ngeten iki lho, Bah. Kula nek Nggih. jak ngaji mesti ora pas kok. Ya Allah. Mulyane wong wedok. Nggih mulyane. Belanja kudu luwih. Kudu duluwi. Oke. Pamane kok wis gawe gelang siji ditambah malih. Sampun. Oke. Gelange pun pinten? Gelange sakniki pun kula tukani sarete nganti kolengem. Mlaku nek sengkleh bojoku. Diwangi, Kiwange niku kula tukani sak pelek. kalunge, Kalunge sak banter. Bijane iki menungso apa dudu bojo iki? Luwih kok. Ya Allah, Bah, nggih. lho kuwi iso mulya tenan dadi Lho, iya, lho. bojomu kuwi. Alhamdulillah. Nggih, nggih. Berarti Alhamdulillah. alhamdulillah. Berarti ilmu niki pun sampan serot, Sudah. wis sampan cucup. Pun kula cucup, bojo kula pun kula cucup bun-bulan. Maksudnya ilmuku. pun. Iya. Sampeyan kaya nyapetok guyu barangnya. Lah kowe iki mangan ya bae iki ora serius Lah kok. jare dhewe kok nyucup di tak cucup ta bun-bulan. Maksudnya dicucup ki dicucup ngilmune. Nah, ngono lho ilmune lho, Bah. Jenengan iki ya anu malah guyu kok jare. Yaine bocah guyon. Jalaran urip mung mampir. Mampir ngombe. ngombe. Nah niku. Iki Dipun dawuhaken iki pripun? dateng Hadis. Al-Qur'an wa mal hayatud dunya illa mataul ghurur. Leres, leres. Pilih teng donya niki menawi kita buru tansaya unyu. Leres, Bila Pak. awake dhewe niku urip teng alam donya, Nggih. wayahe ngaji nggih ngaji, wayahe ngopi nggih ngopi, Wayahe jalaran seneng ya, napa seneng. urip Wong urip mung mung mampir mampir. ngombe. Kulo nafsi da'il qatul Maut. Wong sing kedunungan napas besok Bakale kajebut mati. maut. Nggih, nggih, nggih. Wong kuwi dijiwit krasa lara Aja aja jiwit liyane. Nek ra pengin dilokke aja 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 ngelokke. ngelokke. Yen ra kepengin dirasani aja ngrasani Rasane liyan. liyane. Mergo wong urip mung mampir. Mampir ngombe. Iki Nggih, jer basuki Mawa mawa piye? piye. Nggih. Mangkane lek sumerep ngaten awake dhewe nyambut gawe kudu sregep, Nggih, nggih to? Pak. Sebab napa awake dhewe pun ngantos bakhil soalé lek bakhil sok teng yaumil kiamah bondone bakal dikalungne ana ing akhirat. Leres, leres, Lek sumerep ngaten nyambut gawe sing sregep, Nggih, nggih. tapi nggih sedekah sebab napa urip Mung mampir, mampir Mau mampir plempoken sisi kula. Manut abahe nek mampir ngombe ya mampir ngombe kok iso. Detik. nah ngono lho. Tuturi handayani. Andayani gundulmu. Kok iso nesu lho. Wong kaji kok nesu. Ene. nggih. Kowe nek ngombe terus sewengi iso suwi awakmu kaya anjar lho. Pundi Mbak Anjar? Niki, Pak. Niki kaya beduk masjid niki. Lah pokoke seneng aku. Ah, cintaku, sini cintaku. Ngoten niku. Dek, dianjar. Dianjar. I love you. Mesem ngene terus. Seneng kula nek ngaji ngeten iki Ngoten seneng. niku tandane Nggih, Pak. Mas Glidek Amin amin. gadah bojo kuwati. Alhamdulillah. Wong lek gadah bojo gati nggih ngoten menika seger Oh, ngoten nggih, Pak. Heeh. Niku upami nun sewu, Mbah. Pripun? Kalau dilihat dari samping kanan, Nggih. itu ibarat kendaraan transportasi darat, Nggih. itu kayak motor-motor Shogun. Sokun, nggih nggih. Dari samping kanan, Nggih. semua orang melihat pasti tertegun. Oh, nggih nggih. Kalau Mergo segere kalau wau. segere. Oh, nggih. Sing saking kiwa, Bah. Nggih. Itu bagaikan motor Yamaha Yamaha. yang mau harap antri. Oh, nggih nggih. Kalau dari belakang, Belakang? Pak, itu Isuzu Panther. Napa niku tegese? Itu sungguh-sungguh pantatnya bikin gemeter. Guyune.
Mergo urip niku mung mampir. Masyaallah nggih. Mila kersane tambah barokah. Monggo kanca-kanca nyu napa? Ababil. Ababil. Monggo satu qasidah malih. Kagem panglipur dumateng sedaya para hadirin. Shallu ala Nabi Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Mas Joklidik. Dawuh, Pak. Saat niki sing nomor 4. Amalan yang untuk menjemput keutamaan dan barokahnya di bulan Muharram sing nomor 4 inggih menika bersedekah. Suatu saat ketika itu baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam panggih kali para sahabat. Enten sahabat tanglet dateng Kanjeng Nabi, ya Rasulullah, kula niki ati kula niku kok getas manah. Tukang gampang nesu, gampang maido, dijak ibadah angel, gampang napa nggih istilahé pokoke. Atine niku atos gembrambyang ngaten. Panas nggih. Terus akhiripun sahabat niki tanglet, kula kedah dos pundi ya Rasulullah? Daipun Kanjeng Nabi, wamsah ra'sahu yatim. Kau dekatlah dengan anak yatim, kemudian usaplah sirahipun putra yatim. Mungkin bathukipun, Pak. Nggih, dipundhak carane nggih diser ngeten. Ah, ngeten. Ah. Carane diusapne ngeten. Pripun, Pak? Umpami niki. Dibalik Umpami. anu, Nggih. cara kan pados berkah to Nggih, kalau wau kados- ngusap kados- putrane bocah yatim. Nggih, Nggih. Niki anjuranipun Kanjeng Nabi. Ah, ngeten. Lah ngomong usuk-usuk iki apa? Ya kudu ikhlas, wong abah iki mek nyontoni. Nyontoni akik nyantol ning kene. Tetes mawi kita sami niki atine atos kebrambyang gitu. Gampang nesunan, gampang mutungan. Sing gampang nesunan, mutungan nggih wong nggih teko. Tiang isi pun Bu. Iku lho Pak, damel jilbab coklat. Coklat. Jilbabe coklat, klambine kerlip-kerlip, lingguhe ngarep dhewe slonjor niku lho. Oh. Meneng wae wonge guyang-guyu. Tetes kok upami ati kita niki gembrambyang atos gampang nesunan, gampang mutungan dipun jak ibadah angel enten pitutur-pitutur sae kok angel mlebu para rawuh. Panjenengan pun tebih-tebih jenengan madosi daerah panjenengan enek bocah yatim napa mboten. Menawi kok enten putra yatim dateng celak panjenengan nyelak dateng putra yatim kala wau. Bismillahirrahmanirrahim nggih terus rambutnya disilakne. Ha ngaten. Masih tambah. Mantun ngaten. Pindah rene. Pindah pergi, Amit. Duk, pindah kono. Pindah kono kowe nek ning tengene abahe mesti kena terus. Pindah. Mongkok blak-blik kenek wae. Berarti yen atine panas, Panas, gampang gampang nesunan, nesunan, pados bocah yatim. yatim piatu. Nggih. Nek wis ketemu yatim piatu lajeng pripun, Pak? Dipun celaki. Nggih. Tahlinul yatim yalinul kalam. Iya. Awake dhewe pengendikane kan alus karo Nggih, bocah yatim. leres. Tapi aja sampai lali. Pripun, Pak? Diusap malih. Diusap batu. Iya. Oke. Nyawa kok ngono ki ngopo? Pak rezeki sayangku anjar ya. Kok iso pindah rono rene? Lah ning kiwa ya bakal kena, ning tengen bakal kena. Ngono. Kuwi mergo saking tresnane kok iso. Ya Allah, niki saking tresna kula kalih santri kula sing gandeng dhewe bagus dhewe. Tres- Ya Allah. Tresna ora dirabi. Tresna ku ra wujud saka di antara laki dan perempuan, ngono lho. Nggih, ha. Karepe abah iki sampean lak dadi santri. Santri rung iso kaya kiai, ning kiai lak wis iso kaya santri, ngono lho. Terus. Nggih, dados kula lajengaken. Nggih. Mantun kita sami celak kalih putra yatim. Cek, aja ngel. Oh, istilah sewengi nang gagal otak. Jenengan nek ningali niki kok anu kudu-kudu seneng gek Nggih, guyu kok terus. kemulas ngoten lho ya Allah. Berarti Saman kejem kok. Wis kon ngombe, dikeplak. Sik nukokne mie. lah modelnya kayak bel tawon. Pel sak monten sing nguntal sak pinten mulai. Telepon lajengaken. Nggih. Dados mawi kita sami sampun celak dateng anak yatim, dawuhipun Kanjeng Nabi ken ngusap dateng sirahipun. Mantun ngaten wa itamu ta'am.
kita sami kan paring daharan. Mempersembahkan daharan sing paling sae, sing paling enak kanggo bocah yatim kala wau. Nun sewu niki kangge segenap kanca-kanca kepanitiaan. Terus menawi kita niki sampun menyantuni sae. Tapi pun ngantos supe daharane bocah yatim kala wau piye? Niki nek saged nggih dipun jamu, aja namung tamu niki mawon sing dijamu. Nggih, nggih. Gitu? Nggih. Jadi anak yatim kala wau timarme atine, nggih. Terus mantun ngaten dipun paringi daharan. Dipun paringi daharan mantun ngaten insyaallah menawi kita sami sampun nindakaken kados makaten waqtak diru ala hajatik. Hajat-hajat kita bakal dipun ijabah dening Allah Subhanahu wa taala. Langkung-langkung di bulan Muharram. Nggih. Terus kita sami kan celak kali putra yatim kula setengah fadilah pun ngatos makaten nika. Nggih, Pak. Dong-dongipun sedaya kula wau niku ndidik datang kita supaya napa duweni sifat sakha, sifat ingkang loman. Berarti urip niku awake dhewe kudu paring utawi derma maringaken sesuatu yang kita miliki ingkang kawastanan inggih menika bersedekah. Urip kudu Sedekah. Kuwi lho Mas. Mau wis tak omongke napa, Mbak? urip kudu Sedekah. Mergo kabeh kuwi mung titipan. Sampeyan diwenehi umur panjang ya dititipi. Leres. Diwenehi sugih ya dititipi. Diwenehi sehat ya dititipi. Diwenehi mulya ya dititipi. Mula yen diwenehi dhuwit sampeyan dititipi, wajibe ya disumbangke saka fakir miskin, anak yatim piatu, ibu-ibu tua jompo. Kaya ngene iki, ngono lho. Ki dawuhe Abahe. Abah iki sing sitok iki rada ora setuju ya. Loh, pripun kok ndak setuju? Kok mboten setuju pripun? Abahnya itu mengajak bersedekah lho. Ngeten. Yen tak cerna iki dawuhe Abah iki mau ya enek benere ning enek kurang pase. Nggih, Kok saged? pripun? Mergo kabeh mergo dawuhe jenengan kabeh mergo kabeh menika titipan titipan berarti kudu dibalekke kudu sedekah. Sakniki kula tanglet. Wong dititipi ya disedekahne. Nggih. Jenengan lek titip sepeda motor mulai dibenet ta mboten? Ya dijupuk wong Jenengan tak. lek titip mobil mulai dibenet ta Ya mboten? mesti dijupuk dhisik dhewe. Kamangka Gusti Allah niku lho titip ning jenengan. Kok Nggih. jenengan wehne wong-wong, sampeyan dijaluk endi sing tak titip ning awakmu? Pun kula ne wong-wong malah digebuk malaikat bosok ae dhewe. Titip kok. Lek ngowahi ra apa-apa. Ya Allah kok cerdas niku jenengan. Lah pun jenengan usap ping 6 niku dadi. Penting geblak-geblak. Fadilahipun tiyang ingkang sedekah. Napa melih sedekah di bulan di 10 Muharram. Dipun dawuhaken dhateng Al-Qur'an matsalul ladzina yunfikuna amwalahum fisabilillah kamasalin habatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habbah wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Bu. Dados pami kula panjenengan badhe sedekah empun mamang. Sampun ragu sebab napa Allah ingkang dawuh kanggone wong sing bersedekah niku padha kali tiyang ingkang nyebar wiji. Padha kali tiyang ingkang nyebar winih diibarataken kok gabah niki dipun tandur, dipun tunai, dadosipun tukulipun 10. Mantun 10 nanti akan berkembang menjadi 100, dari 100 akan berkembang menjadi ribuan. Itu adalah perumpamaan kanggone wong ingkang wong kang sedekah. Mila kita sami kedah napa? Sedekah. Dadi ibarat gabah sakwine Nggih. disebarke iso dadi 100. 100. Ya lek aman, pangan wereng ya bosok kuwi. Ibarat ngono lho. Ibadah. Siji dadi 10, 10 dadi 100, 100 dadi 1000. Mangkane lek sedekah mbok dididik. Pamit jenengan gadah duit 50.000. Nggih. Nggih to, sedekah sae napa mboten? Sae, Sae. Sing akeh sing apik sing kathah napa kedhik? sing kathah Pamane kula ningali dumate jenengan. anu pun entek niku wae. Pun Niku nyangoni cah cilik niku wae. pamane kok sing 100 kala wau rupane abang, sing 50 rupane biru. Sedekah kala wau sing akeh, sing apik sing Ijo. sing akeh. Terus pamain jenengan sing jenengan sukane sing pundi? Wah sing abang. Wah sing abang. Alhamdulillah. Tapi juga susuk. Disusui. Susuk. Ya Allah. Lah sedekah njaluk susuk ki apa enek kok iso. Terus kenging napa kita sami kok ken sedekah sebab Nggih nggih.
Allah nate dawuh Rabbi laula akhartani ila ajarin qarib fa as-saddaqah wa akum minas sholihin. Kanggone kita sedaya para rawuh menawi kok kita sami niki benjing nggih benjing. Mudah-mudahan nggih awake dhewe niki panjang umur nggih. Amin. Terus dipun paringi sehat nggih. Kok kita sami niku mengalami nazak sakaratul maut dawuhipun Allah, wong sing sakaratul maut kala wau niku matur wonten ngasanipun Allah, ya Allah, kula nyuwun wekdal dhateng panjenengan sekedap kemawon. Kangge napa? Fa as-saddaqah, kula pengin sedekah. Tiyang sakaratul maut niku matur wonten ngasanipun Allah supaya napa saged medal sekedap inggih menika pengin sedekah. Tembunge jaman sakniki nyuwun kesempatan ngoten. Nyuwun kesempatan. Nggih. Mesti jenengan tanglet. Nggih. Kenging napa ingkang dipun suwun kok sedekah kok dudu salat, dudu haji, dudu wiritan lan sanes-sanesipun. Nggih. Sebab dipun dawuhaken kanggone sedekah niki memiliki keutamaan yang sangat luar biasa. Siji sedekah saged dadosaken gampilipun sakaratul maut insyaallah pamisida husnul Khotimah. sing jenenge husnul khotimah pundi kalau wau? Niki Kusnul. Oh, Niki Kusnul niki Solikin. Oh, ya Allah. Sing nomor loro kanggone sedekah insyaallah kuburipun bakal dipun padangaken dening Gusti Allah mawi sedekahe kala wau. Terus sing nomor telu kanthi sedekah niki insyaallah dadosaken ringanipun siksa kubur. Amin. Terus sing luwih gampang malih masuk. Nggih, Pak. Besok niki hisab sing paling abot niku hisab bondo harta. Harta benda niki hisab sing paling abot. Dadi pami kula panjenengan iki dipun tangleti, kluthuk, klitik. Bondo sing sakmono kenke oleh muga ngendi terus kok nggih apa? Pamane aku tekok ngoten. Nggih. Pamane. Aku malaikat. Nggih to? Aku malaikat tanglet karo sampean. Nggih. Mergo iki hisab, nggih to. Klothok, Dalem. bondo sing tak kene aku sing sampean duweni ning donya kae sangkane sangka ngendi terus kok nggawe apa? Oleh kula saking nyambut gawe dados dagelan. Nggih. Mbok nggih apa? Karaoke. Wah iki mleset iki. Mleset niki. Kluthuk kok penjatah kleti ngoten Lah nggih. niku. Jawabe kok ndak penak. Lah wong niki kok kon njantang kleti kowe nyambut gawe dadi apa olehmu apa mbok nggih apa. Lah wong niki ndongake teng sarane bapak men bleset kok. Ngoten nggih. Nggih. Oh. Padahal sedekah niku ora wujud dhuwit ning Nggih. wujud ngilmu. Wujud tenaga nggih saged. Nggih, leres-leres. Niki. Dongane tiyang sepuh bleset. Bleset niki. Kamangka Mas Pripun, Pak? Majo Klitik. Nggih. Dipun dawuhaken mentarokat doaan lil walidaini yang qati'an rizki. Sing sapa wonge anak duwe wong tuwa. Nggih. Kok piyambake niku prei anggenipun ndongaaken dhateng tiyang sepuhipun mongko bocah kala bakal diputus barokahe rezekine. Masyaallah. Mangkane penting sangat. Lagi iki Kowe rungokno Mas. Ndongane dek wingi kliru kok pas malam Jumat wingi. Nggih. Wangsul king Surabaya teko Blitar kula jam 2. Kula jak teng sareane bapak. Langsung nyekar. Nekar mergo kula bengi lak mesti nyambut gawe. Nggih. Ngoten niku sareane bapak peteng. Niki sing ngapal wong kula king Ponorogo to, Pak. Nggih. Lah kok terus ngoten niku pangapunten, Mbah. Lah kok roh-roh niku langsung mak beruk ngeten iki. Waduh, Pak. Sepurane sing akeh ya, Pak. Mas Kluthuk niki nangis. Nggih. Saged nangis. Saged jam Brebes. dalu. Nggih. Walah Pak, aku karo adikku Klitik urung iso resik sareane bapak. Lah kula lak ngadeg to, Nggih, Mbah. nggih. Sing ditangisi sapa aku ngono. Kula mendhet HP. Nggih. Kula sentolopi ngeten tenggene maesane. Nggih. Lah kok tulisane niku Yayu. Lho. Sanes bapak jenengan. Sanes, Mbak. Bapak jenengan Lho, asmane bapak kula Bambang Jolega. Bambang Jolega. Terus kula seneni. Nggih. Wong malam Jumat donga ndaki-ndaki nangis nganti mblebes lho. Lah kok kleru sing ditangisi jenenge Yayu. kleru gede yayuk kalau wau. Niki ngene Yayu ngriki. Nggih. Ngene- Terus ngene nggone anu, Pak Jolega ngriki. Oh. Terus kula cablek pundake Mas Nggih. Kluthuk. Iki sing mbok tangisi kleru. Iki ngono sareane Yayu aku ngono. Bapake dhewe ning mburi iki lho Jolega. Sing kleru ki awakmu. Lah nyapa? Pak iki angger malam Jumat jam 2. Heeh. Kuwi ning Kulo Gendhan karo Yayu. Lho.
Masya Allah. Ribon cobi ngeten niki. Cobi jangan raoske jajal. Niki nek dijak dolanan bak-bakan akhlak nggih angel kok. Oh malah Kamu kok lek nyantri ku pun dah. Pun dangu bah, cobi. Gek yo nyapa ngurusi pake karo Yayu ki ngopo? malah njaluk kiriman paketan Mbak Ibu bener. Rumangsane niku lho. Mula dawuhipun abahe niku nggih kula cekel saestu. Nggih, Pak, gitu. Nek duwe ngilmu gelem mulang, Terus? niku padha karo sedekah. Duwe tenaga ya gelem rewang. Kuwi mergo tenagane iso disedekahke. Sedekahake. Saya-saya duwe duit gelem nyumbang. Nyumbang. Niki lak pun pas to, Pak. Leres ya Allah. Ngono lho. Kan dipun dawaken. Nggih. Idza mata banu Adam ing qata'a amaluhu illa min salasin shadaqatin jariyatin aw ilmin yuntafa'u bi awaladin sholihin yata'ulahu. Mas Klodok Dalem. dadi sok niku pami kita panggih. Anak turune Nabi Adam niku kok mati. Sedaya amale bakal putus kejaba telung perkara. Napa, Pak? Siji sedekah jariyah. Nggih. Nomor loro ilmu sing bermanfaat. Nomor telu inggih menika anak kang soleh sing purun ndongaaken dhateng tiyang sepuhipun. Dados Mas, Nggih, Pak. tanda ketinggian kesolehan anak bocah bekti niku dudu anak sing sugih. Dudu sing sugih blegedu, dudu sing pangkate sundul langit, tapi anak sing bekti datang tiang sepuh inggih menika awaladin sholihin yata'ulahu. Anak sing kersa ndongaaken dateng tiang sepuhipun. Mila kangge kita sedaya di bulan Muharram niki monggo kita ginakaken, kita manfaataken ziarah kubur datang tiang sepuh kita. Sebab napa ziarah kubur niki ugi minangka pengiling-iling jasa tiang sepuh kita lan kanugrahan kinasihipun Allah datang tiang sepuh lan kagem kita sedaya. Muga-muga kathah berkahipun. Amin. Amin amin. Kanthi ingkang rawuh sedayanipun, kanthi barokahipun majelis sedaya pinaringan tambahipun tetep iman, Amin. Amin. tetep Islam, Amin. tetep ihsan. Amin. Pinaringan kuat selamat ayam tentrem seger kewarasan. Amin. Pinaringan tambahipun rizki ingkang kathah. Amin. Ingkang halal ingkang barokah. Amin. Keluarganipun sakinah mawaddah warahmah. Amin, amin. Putra putri wayahipun sholih sholihah. Amin. Istiqomah anggenipun ibadah. Amin. Sedaya saged ziarah dhateng Mekah lan Madinah. Amin. Lan muga-muga sedayanipun ingkang rawuh barokahipun peringatan Muharram lan santunan anak yatim sedayani benjing sida kanthi husnul khotimah. Amin. Husnul khotimah. Amin. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Allah syaitan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa li sahabati Rasulillah ajmain walhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma inna nas'aluka tamama ni'mati fil asya'i kulliha wa la sukra 'alaiha hatta tarda wa badarido wal khiyarada min jami' ma yakunu fil khiyarah wa bi jami' mawsari umri kulliha la bimasuha ya karim. Allahumma ja'al khaira umril akhirah wa khaira amali khatimah wa khaira ayyami yaumalika ya Allah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin dibil qulubi wa tawiha wa afiyatin abdani wa sifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa ala ali wa sahbi wa barik wa sallim. Allahumma arinal haqqa haqqa wa razuna tiba'ah wa arinal batila batila wa razukna jadinabah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin bi barakatil Fatihah.